wasat. Lah anjen niki napa niku mboten padha jenise, niki berarti nggih tiap jenis niku duwe nisab dhewe-dhewe. Lah lek gampang dipisahno, maceme padha, nggih. Ya padha jagunge maksude. Cuma ana mungkin jagung hibrida, sitok jagung biasa, nggih. Sing sitok napa malih maceme jagung. Tapi ini dalam panganan kekuatan lho nggih. Lek jagung manis iki mboten disakati lek zakat barang. Tapi lek niki gawe tijaro, gawe dagangan, pokok wis mencapai haul, mencapai nisab niki disakati. Tapi gak kira, tapi lek haul niku gak kira jagung manis. Panene pinten niku, Pak? 3 nggih. Terus lek disimpen niki koyo anu nek jagungane. Rusak terus dudu panganan kekuatan. Jagung niki mek gawe tombo niku pingin niki. Jadi gak katut. Niki lek saged ngoten niki nggih lek sing sak macem ngoten niku ditokno dhewe-dhewe. Tapi kadang lek ditokno dhewe-dhewe setiap jenis napa niku maceme niku gak sampe sak nisab niki dikumpulno. Dikumpulno dadi siji. Lah lek niki cara gampang nggih, cara niki mboten gampang. Lek saged nggih akhraja minal wasat. Dijupukno sing tengah-tengah ya gak terlalu elek, ya gak sing terlalu apik. Jadi ulama niku repot, mesti repot niku tanggungan berat. Gak melok duwe melok mikir. Kudu nyamekno pisan ngoten. Niku. Bismillahirrahmanirrahim. Wala yudamu tamu amin ila amil akhor wa kadzalika zar'u. Dadi gak kenek niki dikumpulno dadi siji. Samaru amin, dadi wong sing taun dhisik kali taun saiki. Dadi sing dhisik niku ya iso nyampe sak nisab dicampur ya saiki urane sing saiki sakjane sak nisab eman dicampurno kali sing lawas niku mboten aksam. Lek taun niku nggih taun niku sing dhisik nggih sing dhisik. Dadi ngoten. Pantun nggih ngoten sami mawon. Wa yudamu samarul am wa zaruhu ba'duhu ila ba'din. Tapi nek niki wong-wong taun niku dicampur. Dicampur niku mesti yo ditotal kabeh cara niki jagung, sret, panene di waktu niku. Niki dicampur dados tunggal wis sanesipun napa mboten niku. Tapi lek masalah niki ngaji napa nggih? Nek nisabe pantun niku kan pokoknya tiap panen niku wis mencapai sak nisab niku disakati wedal niku. Lek napa niki dijaro kan mboten kudu oleh setahun. Tapi lek niku gak nyukupi pas waktu panenan gak oleh sak nisab. Tapi umpama panen ping 3 niku oleh sak nisab. Niku digabung. Aku kira-kira lek panen ping 3 niku oleh sak nisab. Lah niku oleh dizakati dhisik-dhisik nggih. Utawa kira-kira tengah-tengah. Cuma lek pas dhisik-dhisik niku kudu ngomong iki zakatku sing tak dhisikno. Lek mboten ngoten gak oleh dijawane. Kan nggih mungkin mawon tahun kedua luput gak panen, atau tahun ketiga luput gak panen. Kan iki gak ngomongin dados zakat. Lah lek kados kebiasaane tiyang biasa niku lho, aku wis ngetokno nggih biasanya anggar panen gak aku tak jukukno 1/10 ya mboten cukup niku. Wong panene bagano sak nisab. Ngoten. Kalau sak nisab. Utawa mungkin aku biasa wis ngenehi wong, tapi gurung ketemu anu niku. Nggih mboten cukup. Utawa wong cek longane. Ngenehi niku anggar panen niku wis mlebihi sak nisab. Tapi niat ngenehi wong, mboten diniati zakat. Iki gak cukup dadi zakat. Maksud niku longane kliwat. Jadi di agama itu ya dipilah-pilah. Jadi ya zakat ngene iki ngene wae zakat iki enten asrafi piyambak. Jadi enten zakat niku zakat fitrah nggih. Enten niku zakat emas niku itu enten zakat tijaro, enten zakat hewan nggih wonten. Dadi ulane wong sugih niku nek kepingin mlebu swarga nggih jahitu bi amalikum berjuang ning kalih pondone.
ya angkusikum niku nggih kangane awake, tapi bondo kang duwe. Nek tiyang mboten gadah nih kare awake. Potensine awake niku njen tiyang mboten gadah. Dan iki wonten keterangan di kitab Tambiul Ghafilin. Tiang larat niku besok dadi sugih-sugih wong di akhirat. Niku nek tiange lulus utawa kuat imane sampai piyambake pecah. Dadi wong sing sugih-sugih nek donya niku bakal butuh teng tiyang niki. Sapi wong sing sugih niku kancane lulus lurus. Dadi mulane aja kemenyek mulane dadi wong sugih kok keding nang sing larat. Besok iku butuh. Nek butuh kok di donya niki dek niki keding nang sing gak duwe. Otomatis wong sing gak duwe niku tetep reken nang sing dek perhatian dhisik. Ngoten. Iki wonten kitab Tambiul Ghafilin diterangaken ngoten. Sampai wong sing gak duwe niki sampai lulus niki sapane kan mboten berat. Terus wonten-wonten lah aja niki alim pisan. Besok di akhirat niki dikei izin menehi syafaat turun sapa wae wong sing tok karepno. Kan Gusti Allah dianu ngoten. Maka niki wonten salah setunggale crita. Jadi enten tiang-tiang niki rebutan lebet teng swarga. Nomor setunggal niki tiang alim, nomor kali niki tiang sugih, nomor 3 niki tiang jihad fisabilillah, nomor sekawan niki tiang kaji. Nanti niki rebutan swarga kali malaikat jetok. Lho sik kok rebutan itu swarga ngoten. Cari sing niki aku iki ilmuku akeh, kula